ngewati iki bendara musuh bakul kumpul-kumpul ono papan panggonan kini iki bendara musuh bakul pate sukuh rasa saji lan amiliti permainan rombongan Satria Wijaya dinai ikut bakal nyaman iya pati ayo dikati ikut bakal bendara musuh iya pati iya man ayo lumbuh ono murini bendara musuh laiki bendara musuh bakal sak perlu pati amiliti permainan perhubungan Satria Wijaya dino iki sup bakal iya mati iya mati ayo ayo sup bakal longgo ono burini bendara musuh ayo man ayo mati iya ayo kita bakal dusun kandungan jalur istri sepuh lawan amin ini pojok lan kaki pojok dusun kandungan jalur istri sepuh lawan amin tinggal kosun sawah panggungan nih panggungan selamat selamat ing sambi kalau dayu meniko pun ngantos wajan alangan tunggal penopo penopo kalau pake amik sewu lan permisi wonten panjenengan sedaya dalu menika mugi anak putu panjenengan nggih menika amiwiti suguh lan sesaji mugi dalu menika dipun paringi slamet slamet pun wonten alangan setunggal menapa-napa arupi sukuh sekul arum lan gondo arum sumangga dipun gondo kelawan dipun tedo kok menawi boten nyeceki wonten manah panjenengan anak putu panjenengan nuwun agunge pangapunten dumateng panjenengan sedaya kawontenane sesaji arupi sandingan kirang lengkap lan jangkepe anak putu panjenengan nyuwun agunge pangapunten dumateng panjenengan sedaya lan malih kawontenane jimpri prayangan lubalan pati gendruwo dene sang pinunggalane engkang sowan wonten ing papan panggenan mriki kula suwun sawah panduane slamet slamet ing sang bikala dalu menika lan malih kula badhe permisi lan amit sewu amiwiti sugala sesaji arupi suga sekolah arum lan gondo arum semoga dipun gondolan dipun tedo kok menawi boten nyeceki wonten ing mana panjenengan kula nyuwun agunge pangapunten dumateng panjenengan sedaya arupi sesaji
cakepi wonten nyedeki wonten ing mana panjenengan. Kula nyuwun ngagungi pangapunten dumateng panjenengan sedaya. Kula mboten kusupen dalu menika. Nggih menika. Bapak sesepuh wonten ing dusun Tanggungan. Nggih menika kula mboten kusupen. Para ulama sedaya dusun Tanggungan. Kula amit sewu lan permisi wonten ing panggenan mriki. Mugi-mugi permainan rombongan kula Satria Wijaya mugi diparingi slamet, slamet ing sambikala serta mlebu. Lan malih kula boten kusupen, Bapak Kepala Desa Saprangkate, Bapak RT RW, sak masyarakate Dusun Kangkungan. Jalur estri sepuh lawan anem mugiyo dipun paringi seger waras slamet slamet ing sambikala. Pun ngantos wonten alangan setunggal punapa-punapa sak lamun-lamunipun. Jalur estri sepuh lawan anem keluarganipun piyambak-piyambak. Lan malih kula boten kusupen arupi tetanduran nggih menika. Mbok Sri sedana ingkang wonten tanah Loro Amba. Para wijo sak pinunggalane mugi dipun paringi seger waras slamet slamet ing sambikala. Panyuwunan kula mugi diijabahi marang Gusti Allah. Dipun paringi dalan padang, dalan sandang, kelawan pangane masyarakat dusun Kangkungan. Jalur estri sepuh kelawan anen mugi diparingi seger waras slamet slamet ing sambikala. Dipun paringi dalane sandang pangan mugi lumintur intek kelawan dalune sak lamun-lamunipun. Lan malih kasektenan leter kelawan pater suket lan kegodongan. Dipun sekseni ibu bumi bapa Surya kang kuwasa sing nguasai sak jene jagat sak lumai bumi sak kuleping langit. Suket lan kegodongan anjak seni ucapan kula mugi dikrami Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Kasaksenan dinten lan mekenan. Dinten pitu pekenan gasal tulak blai wekasan slamet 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 ing sambikala rombongan kula Primawijaya. Slamet to masyarakat dusun dusun Kangkungan. Nggih. Slamet rombongan kula Satria Wijaya. Nggih, slamet masyarakat dusun Kangkungan jalur estri sepuh kelawan anem. Saklami-lamine. Disekseni dinten pitu pengenan bangsal kula baikan slamet. Slamet slamet ing sambikala rombongan kula Satria Wijaya. Iya, Mas. Iya, Pak. Ayo mundur, Sus.
Jabaning kalau kini sebandung, iya mati iya mati. Ayo, ayo kong pasun, ayo mati, ayo. Go. Thank you.
Thank you.